nggih, mbok pilih pengendang andale menika Mas Asu Monosehi sing duwe barongan ning dusun Mundu, sing duwe Mbah Mungguh. Wonten Mas Riki, Mas Bayu, panjenenganipun anak kula Angga. Nah, ini mantan anyar, sing hati-hati. Maipa, Mbak Nuwun rawonnya. Terima kasih, tahunya wis dipangan, nggih. Wis pokoknya panjang umur. Ya, nggih. Jaran nomor 2 nika wonten Mas Yahudi. Iki sing rada mangkak iki sapa to jenenge bocah? Oh, Mas Nyono, ora Nyono. Iya, Mas Angga. Mas ora Nyono, Angga jebule Yuga Turangga, Mas Angga menika. Eka kaping pungkasan menika wonten Mas Rizky. Oh, wonten Mas Riki ya. Nggih. Kayak mantan anyar lho kan. Yuk. Iku Mas Bayu lagi. Ayo, sing hati-hati ger. Yuk. Terpo Wilis karo Lilis. Kepesen ama. Kepesen lho. Kok ya bareng ya hatiku.
bano. lelakon urip iki. Apa pancen Mas wis pinesti sliramu Piye? ra bisa tak Iso jan iso. Lah sampean ora ala biyu kok. Pungkasane tak trimo lelakonku. Najan pre jroning ati. Muga Gusti paring pepadang kabeh lakon urip iki. Yo oh, oh, oh. Ayo ora usah pegatan. Ora usah pegatan ya, Wis. Boten Kang Mas. Aku sik sayang karo sampean. Oleh ngono ning aja ngono to. Iya iya. Yen kelingan marang sliramu wong ayu. Kelingan apa nih Mas? Kaya rinu dirujit jroning atiku. Jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula kurang ngira yen sliramu citrayalis milih karo priya liya. Jan-jande iki mau sapa sing salah? Salahmu dhewe. Kok nganti sliraku lan sliramu bubrah. Ora ngira atiku kok ora nyono kowe aku wis ora dadi sak omah. Wong ayu kembang welengku mring sliramu aja teka welasa putra putrimu asu aku ora guna papaturku ciwa wis tak trima pasrah marang kang kuwasa. Jan-jane iki mau Sapa kok nganti sliramu ora salah. ora nyono atiku kok ora yen saiki atiku banget nalongso. Duh Kang Masku. Amin amin. Marang sliramu. Saiki lho nyeluk Kang Mas. Aja
juga dumateng genduk Widya sing saking Winong. Nah, luar biasa kalian kang garwa mang yo wis sempat joget. Yo. Yo, iki pikirannya Bapak asu mono sihir lho iki. Iya. Aus. Dan juga matur suwun dumateng kanca YouTuber ingkang baru saja rawuh. Jos, yo. Kondang iki mau urung disebut nih. Enek Mbah Pangan, Mbah Bejo. Lah iki sapa lek jeneng? Oh Dio. Akhirnya Dio. Akhirnya rokok. Komar. Yo, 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 oh. Yo, Soprete Mas Sutris iki. Karo Niam. Duwer. Yo. Oh, duwer ya. Laras miring.
sing hati-hati yuk. Ayo. Kurang aja lo lagu ini jolali kalau lagu lo bicara. Kusumaning ati, ayo dilaras. Sesarangan kalian kocok-kocok laras minang jaduga cuman nunu. Bisa. Wonten Mas Duwer dan juga Mas Lusman, Mas Sulis. Kurang. Tipe. Volume. Aja lali kok di langgame kaya Kedirinan versi Madiun. Terus. Kedirinan versi Madiun, Bu. Tak. Galek versi galek aja. Tak kurang banter. Terus. Nah, sinjaran kuwi Mas Bayu. Terus nomor kali menika Mas Yahudi. Nomor 3 mari Kontrol kurang. Serapat yo ora kangge engko keri-keri kowe aja kesusu mlebu. Ajar kene wing golek mlebu. Kasetnya seruat bersama dengan Mas Rizky. Ayo yuk, kalian nyoel saja juga laras lagi wong ayo. Iki lebih biasa nyanyi. Sumane ngati wong ayu seta anti-anti kamu besok kami tentrame hatiku.
mendapatkan momen hari ini. Nuwun sangat. Serampat, ayo serampat. Mas Sumono, serampat Mas. Serampat, jaluk serampat. Mas Tris, yo. Yo, monggo. Piye cah bagus. Yo, yang tiga. Yo
Semono maju semono. Semono. Semono ayo semono. Yo. Oh yo. Yo. Lagi apa itu paras Sampun kapiarsa sing dipimpin dening panjenenganipun Asu Monosehi. Pengrajin barongan sak mundu bungur sing luar biasa, sing biasa di luar juga sing rada kanginan panjenenganipun Pandi Asu Mono. Saya sore semakin sonten ya cahi lilis. Saya rame bakayan Mbah Nuwun rawuhnya. Salah gungkas kami Ki mau mentah bakayan rene apa-apa ya. Sore sabar diupayakan. salah gungkas kami Sak lagu. Sak lagu apa ora to, Wer? Bareng-bareng karo alun-alun Nganjuk. Oke, masih bareng untuk sore hari ini bareng dengan panjenenganipun Dower Laras Miring, panjenenganipun Bas Kondange Dusun Mundu wonten Ri Nonce, dan juga bersama juga dengan panjenenganipun sing duweni Elista Nyunyu Elista, panjenenganipun Sulis. Tetap kerja bareng untuk siang hari ini masih bersama dengan STS Audio tentunya luar biasa, dan juga bersama dengan Sanken Audio sing di operator ini penjangan bocah kondang gendulutet wonten Mas kami dan juga Vindi luar biasa. Yo, monggo Mas Dwe.
bengi senajan setahun tak enteni kamu sing tak kondeli lali tenan toti karo aku iki sinet-senan lampu alon-alon iki lali tenan toti nggonmu janji-janji ning terminal stasiun nggonku goleki Karo mobilis goyang kanan goyang kiri tak goleki aku bengi tak enteni lali tenan toti karo aku iki ning terminal stasiun kon goleki lali tenan toti nggonmu janji-janji ning terminal stasiun nggonku goleki tak goleki aku bengi tak enteni sampun setunggal lagu niki malih napa sampun Sik nunggu pencariipun Bapak Salam jajal. Kayak pripun Bapak Salam sampun siap? nggih Oh, 2 ekor ya. 2 ekor bersama dengan Noglongnya Indonesia. Oke, diulangi bersama dengan tari jaran Jawi Noglong glong glong no noglong